Diajeng Tuan. Kang Mas Witoratyo. Ana apa? Tak sawang polatanmu beda karo adat saben. Lenggah ngalamun sajak ana perkara sing gawe sekeling atimu. Ana apa? Ati kula gelo Kang Mas. Gelo. Apa perkarane? Perkarane sampean sakmenika sampun mboten dados Senopati Agung ing Mataram. Jroning ati kula rumangsa isi. Sliramu gelo merga pun Kakang saiki wis ora dadi Senopati Agung. Injih Kang Mas. Nuwun sewu injih. Pak Wastri menika remenipun menawi garwanipun kagungan kalenggar. Menapa malah kados panjenengan Kang Mas Witoratyo nalika semanten dados Senopati Agung ing Mataram menika rak sedaya tiyang kawula Nara Praja ing Mataram kados sedaya menika sami ngajeni kalebet kula garwa panjenengan menika sinten kemawon nggih badhe ngajeni kalian kula ning sareng sak menika panjenengan sampun boten nyepeng Senopati Agung Kang. Oh. Dadi kowe kuwatir nek aku wis ora lenggah minangka Senopati Agung, wong-wong wis ora padha ngajeni karo aku, karo sliramu ngono. Lho ra nggih. Samestinipun mekaten to nggih Kang Mas. Lakipun tiyang kathah mangke lajeng kados menapa menawi kula pinanggih pawestri lan sinten kemawon kawula ingkang sampun mangertos menawi kula menika garwaning Senopati Agung Mataram ing saiki wis ora dadi senopati lah menika rasing manah kula menika dados sedih gelo dadi siji lho Kang Mas. Diajeng Retnoat. Kok le cepet temen nalarmu. Cetek temen penemumu Diajeng. Nalika sliramu dhaup karo pun Kakang kira ya durung dadi senopati to nalika semana. Injih. Nah, nek biyen pun Kakang dudu senopati, terus saiki pun Kakang wis ora dadi senopati. Njur sliramu beda. Injih benten ing manah kula menika kula rasaken piyambak kok kaya gesang kula menika dileledo, dibebidong. Injih saestu ingkang kula rasaken kados mekaten menika Kang Mas. Sing bebidung, sing ngeledo kuwi dudu sapa-sapa ning rasamu dhewe. Merga rasa kuwatirmu. Mengko nek ora dadi senopati terus wong-wong wis ora padha ngajeni. Nah mekaten menika kuwatir nek ilang wulu wetumu ra ngono. Leres injih Kang Mas. Ning kok injih mekaten menika ta tentunipun samangkenipun Kang Mas. Gini. Tak ngendikan. Injih. Sing jenenge kalenggahan kuwi dudu wulu wektu. Pangkat derajat kuwi mung sampiran. Srana kanggo nindakake jejiban sing laras marang pepacuh lan angger-anggering negara. Nah, biyen pun Kakang Senopati utawa prajurit lucah. Bareng pun Kakang gedhe labete menyang Praja Mataram, terus kawisuda minangka senopati. Nah, durung suwe Mataram ana adon-adon.
kang bisa mupu sayembara adon-adon umbaran. Rak jeneng trep nek saiki Senopati Agung umbaran dudu Witoradi. Injih menawi pepenginan ing manah kula menika rak injih mbok injih saklane menipun anggenipun dados Senopati Agung ngaten niku lho ingkang kula kajengaken Kang Mas. Lah iki gini tak jarwani. Rasa kuwatir sing tanpa dasar kaya kowe kuwi sok-sok banjur njurungake priya tumindak sing nerak kepacuh. Merga kowe ra trima, merga kowe kulina dadi garwane Senopati. Rasa kuwatirmu wedi kelangan terus mepetake garwamu supaya piye carane kelungguhan kuwi sak lawase ra ngono. Injih, kajeng kula mekaten menika Kang Mas. Terus aku tok kantu minta apa wis? Injih kajeng kula menika kados atur kula wau ngajeng kok ya dadi Senopati Agung ki sak lawase dados manah kula remen mongkok dadi bojo Senopati. Nggih, Kajen. Kajen karo orane menungsa kuwi ora mung dumunung ning derajat pangkat. Kajen. Ning kanggoku laku celadu pakarti budi luhur kuwi sing bakal diajeni. Arepipun Kakang saiki surat dadi Senopati. Pun Kakang nampa. Lan yo pancen laku ning urip kudu kaya ngono. Dados panjenengan menika nggih lega wong ngaten to Kang Mas ngaten menika. Watak satriya kuwi kudu gelem ngakoni kaluwihan lan kabisane wong liya. Aja mung sak lawase kowe gelem ing menang. Merga wong yen mung kepingin lan gelem ing menang bakal kalah sak lawase. Ning yen wong gelem ngalah sak yekti bisa menang sak lawase. Dados yen mekaten panjenengan nggih mboten wonten raos gelo, mboten wonten raos cuwa, mboten dados Senopati menika kan. Ora sing baku rak tresnaku marang Ki Ajeng Retnoadi ku ora bakal luntur. Arep ora dadi Senopati ning tresnaku tetep butuh. Injih ning kula menika rak nggih raos sing manah menika menawi waduh dadi garwane Senopati iki. Dipun anggen kula ngrasaken menika sangat kados kebak ing kanugrahan. Kowe kulino diladeni. Injih. Apa-apa sarwa cukup. Mergo pawetuku gedhe dadi Senopati. Terus kowe kuwatir mengko pawetuku belanjaku suda ngono. Lah mestinipun nek jeneng mekaten to Kang Mas. Lho kok ngono ya wis satrep. Lah mangke kula njen menapa-menapa lajeng benten. Beda. Lah Lha mulo lati aku barang beda. inggih mboten menawi katresnan kula nggih kula badhe lelados panjenengan mboten badhe mbetenaken namung Ya, Cuk. inggih. Neng kini. Aku lan sliramu kudu bisa nampa. Sak dhuwuring langit isih ana langit. Tegese kasektenku sing nalika semono ora ana kang bisa ngasurake. Ning nyatane ana pawungan sing bisa ngalahke aku. Ya adi umbaran sing saiki wis kawisuda minangka Senopati. Tegese aku kudu bisa nampa, lan aku kudu legawa. Ora sak lawase aku dadi Senopati, ora sak lawase aku dadi wong sekti. Ora kok saben dina mung lenggah ngalamun. Ya sinten tiyang Ribet to aku. wong sing jenenge kalungguhan maune kagungan kalungguhan lajeng panjenengan boten sak